Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah khususon badhe tindak hajinipun Ibu Rujiem Bembem tanggal 12 Mei. Mugi-mugi tindakipun ngantos konduripun kaparingan widodо wilujeng, slamet saking sambikala napa kemawon, kaparingan gampil anggenipun manasik hajinipun, saged hasil dados haji ingkang makbulan, haji ingkang mabruron, haji ingkang sa'yan maskuron, haji ingkang tijarotan lan tabur. Konduripun mindak takwanipun mempeng ibadahipun, kaparingan gampil sedaya perkawisipun, bejo slamet donya akhiratipun. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu. Kakentun saking Pak Kamijan saha garwa saha sedaya ahli waris termasuk Mas Nuri barang nika, Mas Nuri kepek nika. Sampun seda, sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, inggih menika almarhum Simbah Muhammad Sujud utawi Mbah Kaum Kepek, Mbah Sujud. Mbah Kaum Kepek dinten Minggu Kliwon wanci jam 11:30 dalu wau dalu wonten Dusun Kepek RT Setunggal Timbulharjo Sewon Bantul. Lan badhe kasarekaken sakmangke dinten Senin wanci jam 2 siang wonten makam suci Sibegel Kepek Timbulharjo Sewon. Lan awit saking panyuwunanipun sedaya ahli waris, kita dipun suwuni barokah nyolataken jenazahipun almarhum Simbah Muhammad Sujud.
Terus niki mangke bakda ngaji sareng-sareng ten kepek nyolatke jenazah. Golek ganjaran sak kirot. Sak kirot niku sak gunung Uhud. Kena nggo sangu mati gendi. Awit saking raosipun sedaya ahli waris estu ngaturaken sanget agunging panuwun saderengipun sakbadhanipun. Mugi-mugi Allah paring piwales ingkang saklangkung kathah donya akhiratipun. Mangke bakda niki nyolatke jenazah. Tunjuk sik. Santai mawon. Wis entek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila samuda akhahum sholiha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh huwa angsakum minal ardi wasta'marakum fastaghfiruhu summa tubu ilaihi inna rabbi qaribum mujib. Swidak siji. Wingi ngat ki minggu menurut lambene wong Jawa. Dina ngat. Wa ila samuda lan maring kaum Samud. Lan iku maring kaum Samud. Ya anu Samud geni ya kena Samud. Si apa jenenge? Samud. Kira ketok. Aira ketok. Wis. Kena kabut iki lho. Kabut mripat nek kabut biru ngono wae ra ngono. Apik kabut biru kok ya. Sepertinya dia sayang padaku. Sepertinya dia mencintaiku. Tapi cintanya hanya di mata. Kalau bibir tak mau bicara. Kabut biru nek anak iki meng kabut motor. Ra ketok. Remi dodokan menang aku. Aku bengi Remi dodokan menang. Bar saka gandok ngene Mas Uji itu Remi ya. Wa ila samudalan maring kaum Samud akhahum hiya sedulure kaum Ngat
Allah ngutus solihan ing nabi soleh. Nek kaum Ngad nabine nabi Hud, nek kaum Samud nabine nabi soleh. Wis dikirimi nabi siji-siji. Wis kirimi nabi siji-siji. Sing ra dikirimi iki jenengan. Karena nabi kita ming Kanjeng Nabi, gek Kanjeng Nabi khatamul anbiya, pungkasane para nabi. Wa samudu utawi kaum Samud utawa jeneng Samud iku ismu Abil Qabilati. Jenenge bapakne Qabilah. Nek cara jenengan ya terus gawe tembung trah. Jeneng sing sepuh biyen sapa niki terus didadekke sebuah Qabilah. Didadekke sebuah nama kampung. Nek model nggone dhewe ya ana jeneng kampung niku udu kula bar maca rung suwe jeng. Kampung Kamdanen. Lho nek ndi maca kampung Kamdanen ngono. Ketoke Sleman niku kampung wong pas mancing demben. Kampung Kamdanen iku rak saka Hamdani to iki. Jadi saka Hamdani terus dadi kampung Kamdanen. Wi paling biyen cikal bakale jenenge Kamdani tak kira. Ha iki cikal bakale jenenge Mbah Samud. Mbah Samud. Mula terus dijenengke kaum Samud asal usule kuwi bapakne Qabilah. Wa baina solihu lan ing dalem antarane Nabi Saleh wa bainahu lan antarane Nabi Hud khamsatu ajdadin utawi 5 mbah. Dadi turunan 5. Saka Ngad medun turunan kelima terus niku ketemu Samud. 5 pokoke 5. Ya ora tek adoh ming turunan kelima kok. Ora tek adoh. Pokoke 5 saka dhuwur medun. 5 dadi nek awake dhewe nggih mengke anak munggah neng bapak, bapak munggah neng mbah, mbah munggah neng buyut, buyut munggah neng canggah. Dadi mengkur agi canggah. Isih cerak banget. Udek-udek wae urung. Dadi apa meneh ngantek siwur barang adoh banget iki agi bar buyut neng canggah. Dadi saka canggah. Mula kelima antarane kaum Ngad medun kelima niku ketemu kaum Samud. Wa baina Sholiha lan ing dalem antarane Nabi Saleh wa Hudu lan Nabi Hud mi'atu sanatin utawi 100 tahun. Gek kamangka antarane Nabi Hud medun ning Nabi Saleh niku sekitare mingkur 100 tahun. 100 tahun nek ya umur-umurane mingkur sekitar wong minglet 100 tahun nih. Iki upamane turunan kelima niku masing-masing sak turunan umure ming cetek-cetek iki. Wong selisihe ming 100 tahun nih. Jan umure cetek-cetek. Wa ngasalan urip sapa solihun Nabi Saleh mi'atai sanatin hale 200 tahun
wa samanina lan 80 apane sanatan taune. Sementara umure Nabi Saleh niku 280 tahun. Kamangka nek umure Nabi Nuh 900. Umure Nabi Nuh niku 900. Niki wis mulai sudo adoh banget. Umure Nabi Saleh, Nabi ketelu gampangane. Nabi Nuh, Hud terus Saleh. Ya, Nabi Saleh saja wis tumurun mengkur kari 280. Rasa mbayangke jenengan, nek jenengan iki pokoke ya wis 63 nek Kanjeng Nabi 63 jenengan unda-undi saka 63 niku. Kayak saiki umure wis 50 munggah. Wis mung cepak kok ya. Ketoke masa kontrake ning donya entek niki delongkas. Ning aman anggere isih ngaji syukur mati ning ngaji. Wah wis arep muni tembunga mati kae ternyata pindahane iki luwih penak mbangane ning donya niki. Masalahe sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wong sing do seneng ngaji niku digampangke dalane menyang swarga. Apa meneh mati pas ngaji ngeten iki sesuk digiring ketemuan karo Gusti Allah rombongane para nabi. Dadi golongan rombongane para nabi. Yes, mantep dadi nanti yo mung dadi sobya-sobya lah awar nabi kok. Wah, dadi sobya-sobya mung dadi gumuni. Kae kok ana sing elik dhewe kae sapa ngono mestine. Kok iso katut to. Wis undal-undul muni. Mosok nabi ngono kita kok ora wangun-wangun. Iku lah kok ana jaminan karena ngaji niku rak padha karo pageriman to. Padha karo pageriman. Dadi iman ki ora bakal lunga sebab pendak dina mang pageri. Mang pageri nganggo ngaji niku ora bakal lunga. Berarti ngantek mati jenengan ki eksis mageriman matine nggawa iman. Yadkhulul jannah mangkana fi qalbihi misqalu dzarratin minal iman. Wong sing ning jero atine isih ana iman raketan sak gedene wiji sawi bakal mlebu swarga. Makane wau dalu kula matur nek ngaji ki atine ditata pokoke nindakake dawuhe Gusti Allah. Wis ben atine iki ikhlas rasah duwe sejo rasah duwe tujuan sing aneh rasah. Ning nindakake dawuhe Gusti Allah. Innamal a'malu binniyat. Wong kabeh ngamal ki mung tergantung niate. Nek jenengan ngaji niate golek pinter, engko ya mung oleh pinter. Nek jenengan ngaji niate iki mengkur golek tentrem ya mung oleh tentrem. Nek ngaji jenengan ki niate men keberkahan, mbok menawa ya mung oleh keberkahan. Ya mung oleh apa sing diniati kamangka pinter, tentrem, berkah niku rak ndeke Allah. Sing duwe Gusti Allah iki. Mbangane krana salah siji saka telu niku mbok krana sing ngekeki sisan kuwi piye? Ya krana Allah, dadi engko Allah iso ngekeki telu kuwi. Wong sing duwe niku Gusti Allah. Nek krana salah siji saka telu ya mung oleh telu niku wong jenengan krana barange ora krana sing duwe barang. Ngaji ngaten iki wis bodhon diniati krana Gusti Allah. Nek krana Allah iki engko Allah iso ngekeki apa-apa. Nek krana salah siji saka barang niku ya mung oleh kuwi. Makane alu wong ditata atine krana Allah wong Allah merdokke ngaji tak ngaji ngono wis rampung.
Gandeng rampung ya ayo wis wae. Ya engko sik ra wagu. Jenengan iki jan kaya cah SD. Angger jak bali mruput seneng iki lho. Kole wagu timen. Lah wong iki krana Gusti Allah ce ora mung krana golek biji, krana men supaya ijazahe apik, ora niki krana Gusti Allah. Saya suwe Allah seneng kok ya kae angger nandangi dawuhku kok le wong-wongane do aring, wong-wongane do jenak, wong-wongane do semeleh penak. Lah iki Allah dadi seneng ben kok tak kekane iki ngono kok ya. Sing krana Allah niku. Seneng wae selak areng apa? Kok le ya. Selak arep jajan soto koso sangu ra sangu. Wis ora sangu kok jajan. Ono sing bayar. Ora digratisi wae. Nek digratisi iki aja seneng-seneng banget. Karena wong ki nek kelep digratisi engko atine kepotangan budi. Wes paling susah nek kepotangan budi le nyaur angel. Kuwi tenan Bu Sami iki lho kepotangan Pak Budi dadi seprene kangelan. Seprene dadi kangelan. Ayo dadak nggodhoke wedang barang sik kok. Wae dadi urip ki ditata atine krana Allah. Iki engko nek atine mapan krana Allah, maka dunia niku santai. Ciri-ciri ikhlas ki angger ora bangga nalika oleh pengalembanane wong. Iki agi kelas aleman we ora tek seneng. Pisan ora bangga nek oleh pengalembanane wong. Ping pindhone ora krana ngluru sing sipate glamoring donya, ora ngluru gagah, ora ngluru bondo. Ora ngluru derajat. Wis sak karepe Gusti Allah nek donya kuwi wong kana sing duwe, kana sing nyetir. Tentrem nek ngeten iki. Ning nek jenengan ki ora krana Allah kepara ngibadah kok krana liyane Gusti Allah, ya kranane niku dikeki, karo Allah dikeki. Ning nek nggon tambihul ghafilin ki mengke nek wis mati, ya wis ora ana liya rembukane kejaba ming langsung neraka ngono wae. Wong sing ra tau ikhlas krana Allah itu rada ndrawasi. Ngaji ya bismillah nindakake dawuh. Layat niku bismillah nindakake dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika sing sapa wonge nyekseni jenazah muslim banjur gelem nyolatke mongko diganjar sak kirat. Sahabat do takon, sak kirat niku napa Kanjeng Nabi? Jawabe Kanjeng Nabi, sak kirat kuwi ganjaran saka Allah akeh gedene sak gunung Uhud. Nek ya krana Allah kae wis diming-iming opahe to. Wah nek ngono tak krana Allah, engko Gusti Allah men ngekeki ijol, men ngekeki opah ning aku. Ngono. Krana Allah tetep ora kok krana ganjaran sak gunung Uhud. Nek krana ganjaran sak gunung Uhud engko olehe semono kuwi. Ning nek krana Allah iso punjul. Ya sak gunung gek pucuke kae widodari engko. Dua nang pucuke widodari njenengan tuh ngoyak munggah. Meh tekan pedhot jantunge. Ayo terus mlorot pedhot. Kurang pinter ya aku. Pokoke nek nerangke pinter aku. Inspiratif.
namanya. Jadi inspiratif. Ngengen apa ngono iki mak jenggunu sambungane. Jenggunu sambungane ngono. Nek jenengan iki mbok merem-merem kae ora jedul. Merem jajal arep lekas kok ngendi iki ra jedul-jedul. Wong uteke bebel. Angel. Angel nggih. Wah, lah yang niki wis nglungguhi pangkate dewi-dewi kok ya. Ora sah meri. Dadak meri. Nglungguhi pangkate dewi-dewi iso temandang ngaji sing sesuk ijole swarga iki luwih larang. Bangane aku sing ngaji ijole neraka. Wong ketoke kula ora jenengan iki tetep apik jenengan sih asline. Kula iki rak ming maca tok, engko di luar maca wis tulisane ngatit ki luwih akeh kula iki. Nek jenengan sing akeh tulisane raqib. Kula malah ahli swarga jenengan. Dadi sesuk tulung do gotong royong nggeret kula saka neraka. Tulung digweret ya golek apa ta apa nek ra geyuk. Gereten saka neraka kula kae nggo dadung ya kena, ngumpring ya kena. Nek ora ana ya sarung diketok disambung-sambung. Wong jenengan kudu demo karo malaikat Malik ana. Wah, nika bola kula nika sing gawe seneng kula ngono. Gek kula ora ngekeki ijol sak suwene ning donya ngono. Pokoke kula arep ngijoli wujude nulungi lho jan kula suruh ngekeki ijol apa-apa ngono. Sakit tenan ini kok. Pokoke tulung tenan. Pokoke demo malaikat Malik di demo. Masa ora mesake kula. Nah, kudu dimesake ya kula ning neraka jenengan mah lendam-lendem. Ning swarga lak ya ora kelingan bangetan tenan, Ji. Lah ya kelingan, wah sing ngandani kula tentang salat kae, sing ngandani kula tentang wudu kae. Anu Ji, gendone Burhan iki endi ya saiki ya ngono. Digoleki. Goleki mesake kaya takoke malaikat, wah niku ning daftar swarga ora ana. Waduh. Berarti neraka iki. Takon-takon kancane sing ning swarga, anu kowe ngerti kabare Burhan ora? Wah, lali aku walah ya malah begitu happy-nya dadi lali. Oh, takon malaikat, saiki anu wae nek ning daftar swarga ora ana takoke malaikat Malik. Ning daftar neraka jebul peringkate nomor 3. Iki ya terus ndadak kudu anu. Kudu mesake karo kula jenengan. Nulungi nek ora nulungi yakin kebangetan. Kebangetan wingi arep kula mangkel karo jenengan es ning kono ora guna. Wis dadi alam keputusan, alam kepastian. Ning nek isih gelem ngaji ngeten wae iman terlindungi, ngantek mati nggawa iman, sing jenenge mati nggawa iman iki wis cetha. Niku dadi penolong karena bakal oleh vonis ahli swarga. Wis mesti nek niku raketanku nek dosane isih ya mung diresiki ning mesti swarga. Ngaji ajeg terutama sing sepuh-sepuh iki pokoke menyang terus. Nggo melindungi imane niku lho aja ngantek lunga. Bismillah krana Allah wis ora sah krana sapa-sapa. Wong nang kene yo ora ana wong nyeneni. Ora ana wong elek-elek. Nggih to menyang sapa sing elekke? Ku nek ngantek sing rada enom ngelekke, sampeyan tuwa ora sah menyang ngomong kula. Kok sampeyan tuwa ora sah menyang ngomong kula ben tak donganane engko. Ora bener kuwi ya eno.
Fatihah tenan kok bul. Seniki sik teruske sesuk muga-muga do diridani Allah taala. Diberkahi Gusti Allah, dirahmati Allah, sehat waras, saged istiqomah ning ngaji kanthi ati ikhlas krana Allah, nekake kabegjan donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.